Selamat pagi Dek Bagong. Pagi Mas Petro. Alhamdulillah. Jam loro punjul 12 menit manut jamku. Masih dalam rangkaian bersih desa, lek-lekan tirakatan, manunggal kang sarta tunggalan kelawan warga masyarakat ingkang mapan ana ing Desa Sombron. Ora lali awake dhewe ora mandeg-mandege ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak, ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan ya Mas Petro. Iya pancen bener Dek Bagong. Ucapan terima kasih yang besar saya aturkan kepada nur inggih menika Bapak Kepala Desa utawi Bapak Lurah Bapak Agus Harsono sarjana hukum ingkang sarta ketua panitia ingkang dipun pandhegani dening Bapak Thaifur, sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal monggo setunggal, juru masak lan sedaya warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Sombron ngaturaken panuwun kang tanpa upami dene sampun paring kapitayan, paring kapitadosan, paring kepercayaan dumateng Petruk saking Jalan Mastrip Ganung Kidul, Kecamatan Nganjuk, Kadipaten Nganjuk. Anggenipun supados kula paring panglipur gelar-gelar gantung gong saged-saged kula ngrumaosi Petruk taksih junior, Petruk taksih belajar lho menawi wonten kirangipun anggen kula supa panglipur diagung pangaksami. Ya wis trima wong ya Dik Petruk timbang nonton kirik kerah. Lah iya pancen kaya mengkono. Dadi iki ora ninggal tradisi kang sarta budayane wong Jawa, ngono. Wong Jawa kuwi Mas Gareng karo Dik Bagong. Piye, Truk? Iya, Mas. Angger duwe gegayuhan apa wae, mesti ditirakati, mesti diriadoi. Oh, ngono. Dileki nggih. Para alim ulama yo nate ngendika kok Mas Petruk, sapa sing meleke kuat ditambah tahajute, fa insyaallah mesti dadi wong ampuh. Amin. Apa meneh kegiatan kaya bengi iki termasuk leluri marang budayane dhewe, tinggalane para wali. Merga manut dawuh sing tak tampa Mas Gareng Dik Bagong, wayang lan gamelan kuwi minangka sarana siar agama Islam ana bumi Nusantara duk jaman kepungkur. Ana
Petruk nggih. Mila ora kok ateges Petruk minter niku mboten. Ning aku mung neroke Mas Gareng. Neroke dawuh para pinter ingkang sampun kula catet. Yen sejatine gamelan niku ana sambung rapete karo syiar agama Islam. Upamane piye, Truk? Kowe ngerti gamelan bunder sing gedhe dhewe kae apa? Kae jenenge gong. Gong kuwi saka tembung agung, nuduhake menawa Gusti Allah kuwi maha agung. Mula padha-padha gamelan gong kae digawe gedhe dhewe tinimbang gamelan liyane. Lah yen kaya gong ning cilik-cilik bunder-bunder kae apa, Nduk? Kuwi jenenge kempul. Kempul nggih. Wujude gong ning cilik, kempul kuwi tegese kumpul, nyawiji utawa manunggal. Yen wis do ngakoni mbok menawa Gusti kuwi maha agung, ayo padha kumpul manunggal mlebu masjid nindakake sembahyang bebarengan utawa salat berjamaah. Lan Kanjeng Nabi wis nanti ngendika wong Islam siji lan sijine kuwi mujudake sedulur, dadi aja nyawang organisasimu apa, becik NU apa Muhammadiyah utawa Islam jamaah. Watone wis ngucap 2 kalimat syahadat lan njejekake salat kuwi tegese wong muslim, kuwi tegese sedulurmu. Oh ngono ayo. Banjur ana gamelan ning digawe saka kayu. Lah, kuwi jenenge gambang. Gambang kuwi maknane wis gambuh oleh limbang. Yen wis gambuh oleh limbang sing sak temene Islam mono nyelametake uripe menungso ing donya lan akhirat. Terus ana maneh gamelan jenenge bonang. Bonang kuwi werdine ora bojo ora wenang. Tembung ora bojo ora wenang kuwi nuduhake menawa Gusti Allah kuwi ora duwe bojo, ora duwe anak lan ora dianakake. Mula tembunge ning agama Islam lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Lan manehe Mas Gareng Dik Bagong, Gusti Allah mono kagungan wewenang kang tanpa winates. Oh iya nggih, kuwi munggo dawuh sing tak tampa Mas Gareng. Nggih. Dakune aku karo kowe sekamat-kamat melu ngramekke ana jagating pakeliran ya, kang sarta jagating kabudayan. Nggih. Kula ngrumaosi tesih cethek ingkang dados pangraos kang sarta kawruh kawula. Mila ibaratipun geliak-geliak wonten kecandak Petruk Gareng Bagong saking Mastrip Gunung Kidul Kabupaten Nganjuk menika namung ngerameaken kang sarta memberi warna wonten jagating pakeliran. Oh ngono nggih. Dene ana sing seneng ya alhamdulillah ya Mas Petruk, alhamdulillah. Di Metro, pripun Mas Gareng, kurang afdal rasane yang adicara bersih desa, kurang ngumandhangi lancaran bersih desa. Ngono nggih. Sadurunge lelagon kang maneka warna luwih dhisik lancaran bersih desa dikumandhangi. Nggih. Nganggo bawa. Arep disarirani dening Mas Herulinanta kang anyalirani bawa. Ayo. Maka dipun bawani bersih desa Mas Heru. Nggih, sumangga Mas Heru. Apaan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa bersih desa supados napa Mas Heru? Murih adoh sukar sakit karepe adoh sukar sakit. Lho ya nek ben girang iki. Bersih desa niku
kersane napa Pak yo pun ben gotong royong mati sawi tenan ya tibake bareng ya lihat ambiyaku makanya Dik Petro nggih Mas Gareng. Harpe nado syukur sakit. Banyak nilai kang ana adicara bersih desa kuwi. Banyak nilai-nilai yang positif yang di dalamnya ditindakkan atau dilakukan oleh para warga masyarakat, khusus warga masyarakat Sombren. Ayo ya kuwi nomor 1 ana nilai spiritual. Ngono ya. Wong bersih desa iki mesti ndongakne para leluhure, para pepunden sing dadak desa, kuwi didongake supaya diapura kabeh dosa kang sarta kaluputane, kang sarta ditampa amal kabecikane. Kuwi nilai spirituale ning kono. Uga ana nilai kemanusiaan ning kono. Nilai kemanusiaan ya kuwi gotong royong kabeh ngresiki desane bareng-bareng, ngresiki becik tata laire, becik tata batine. Iya ya Dik Petro nggih. Dadi wis acara bersih desa wis ora mandang agamane apa, sukune apa, budayane apa ya terus wis ora mandang kuwi. Bedane agama aja nganti gendro, bedane panemu aja nganti udur kang sarta padu lan beda pilihan aja nganti dadi bengkerengan. Ya. Coba akeh sing layang sing tuwibana pangkon kang sarta pamundhut-pamundhut kang lumantar via WhatsApp. Oh ngono ayo. Ya ana sing nyuwun pupus sing nelongso.
Ijing miring kang sarta orek-orek kapal mabrur mabrur ya wong munggah ngaji ya. Anu sinten niku Mbak Lucy. Wilujeng enjang Mas Petro. Selamat pagi Mbak Lucy, sampun istirahat? Alhamdulillah dereng. Lah enten apa mawon iki wau sampun dahar ngemil ta. Lah pun boten meneng-meneng sembarang-barang diparingke. Mampun dobel telu niki sembarang-barang kok disugur sakit bingung kula manapa niki. Nggih. Jenengan kula riyen iki supados benjang saged masuk pagi dan tidak ngantuk. Niki celak niki alhamdulillah. Oh ngaten nggih. Ada jalan tol. Nggih, dalane wong lanang. Jalan tol. Iya, kene iki lho tak serempet ning ngono tambah digendake. Maksudnya dalane wong lanang jalan tol iku sing bangun wong lanang. Sing bangun wong lanang. Lah terus nek enek dalan lanang berarti nek dalan wedok. Kok yo aneh-aneh. Kata sangat ingkang berkahi. Napa nggih? Lah nggih no. Kula nek dalang iki nak boten saged ningali wingking to, Mbak. Nggih, para ibu. Napa kita sih kata? Para ibu-ibu, para mini sepuh, Mbah Kakung, Mbah Putri, tasik gayeng mirsani. Amin. Iki wau kan wonten pambulutan iku nggih. Nggih. Ijing miring. Sing miring wonten, tuku sing nelongso wonten. Sing nelongso wonten. Apa dimiring ning ijing miring kesempatan kata? Nggih. Ijing miring kata? Nggih. Oh iya lah. Monggo, ndak usah. Bina apa pripun? Nggih, kali jumeneng ta? Loh, cuma ta? Ayo no. Ini varian iki. Tapi dituruti mawon mboten apa-apa. Nggih. Diratani mawon. Niku sing kersane sinten? Boten niki boten mencantumkan nama niku. Oke wis. Ya ora apa-apa. Ijing miring diaturne para mini sepuh, pergi sing mirsani para mini sepuh sedaya niki. Nggih. Ngalah berkah. Amin. Ijing miring kabeh jumeneng Mbak Lucy. Luruskan kulat-kulat salap. Oh nggih kedah niku. Jan. Klambine kaya pas ijo. Ijo iki lho jedel. Recak. Man ditawakne dudo ning iki celaka. Dudo tuwa. Dudo tuwa. Dudo mampu gitu Pak. Tasik sehat sedaya nggih. Tasik semangat nggih. Mbak Timbakno, Mbak Parkun kok semua itu punya fan tersendiri gitu. Kalau sing cahayu-ayu iki fane ya nek. Ini Andi, Ardian ngono kuwi. Lek aku karo Bude iki ya Mbah Ratno, Mbah Lasbin, Mbah Tukiran, Mbah sinten asmane? Mbah Slamet, terus apa nek? Mbah Laminto. Tapi kula niteni kok Mbak Lucy. Anggere wayangan ning Laladan Sombro niku ibu-ibu mesti nunggoni nganti esuk, nganti padang tenan. Demenake piye nganjuk niku Ngremenke. Mangga ijing miring sampun siap para. Nggih. Kira prajaga. Yuk coba kaya ngapa Mbak Lucy. Ya, ijing miring. Ya, yo.
khusus parian ya. Wah, niku nggih telur naga pun petingan pokoke. Wes pokoke nganu ngakeh-ngakehi bodekan parian. Tenan lek lali ya syukur jare lure. Betul kan mau Pak Mudin ini lagune perkara turu saiki perkara miring. Lah iya kok iki mah kok ternyata lagune perturuan permiring. Oke, Mbak Lucy, aku pengen satu kali lagi Mbak Lucy. Sing apa ke? Sing Mbak Lucy sing dangdut karo gamelan ki apa ke lagune? Apa itu? Lukaku. Lukaku? Kenapa kamu senengnya kok berluka-luka? Ben iso enak nek sing nyanyi Bu Lucy iki. Iso ketok dangdutnya itu terlihat gitu. Apa? Hah? Tajamnya karang. Oh iya. Ini lagumu kok ngeres-ngeres. Sakjane aku yo arep nyanyi lagu satu pengharapan. Jadi ini ceritanya menceritakan wah, iki ngene, isi hati. Isi hati? Sakjane kan sama-sama merindu. Saling jauh. Oh, tapi LDR. enggak ngono ya pokoknya gengsi untuk mengucapkan. Tapi sebenarnya rindu dan penasaran. Wah, iki. Apik iki. Lagunya malam. Tapi kok jangan pilih dewe lukaku apa malam sembarang los dol. Wis mengko nek astabrata los. Sing rame kompak piye apa? Sing dibuat milih apa? Malam atau lukaku? Lukaku apa malam? Wis manut. Oh lukaku. Wah, ibuke kok yo request lukaku sik. Bu sapa maneh? Wah, lagu lurah to bagen kok ayu plorok-plorok. Bu lurah. Tenang lho, tenang Bu lurah lho. Bu lurah kok nyuwun lukaku Pak Lurah. Jan, tenang. Saya mik nggih. Pun nyantai mawon. Lukaku niku menawi mboten supe krepan pun sinten to, Mbak? Lukaku ya ada ramai-ramai insyaallah lek boten klitu. Terus apa nek Imron Sadiwo? Wah, Imron nggih. Oh, Imron. Hai Imron. Hai Ali. Nek niku luka tenan. Kolaborasi gamelan plus musik. Plus musik. Coba lukaku kaya apa diadekne? Ya. Udah joget no ya gone ya.
Nggih. Tapi rada saire murah malih jungkir malih boten napa. Los John. Nggih. Kula niku sing lawas malah jek seneng. Nggih lho, ancene lawas niku mantep. Ngangeni. Ngani. Sok yo nyegehi barang. Matur nuwun Mbak Lucy. Nggih, sampun nggih duduk dulu. Ya, terus nih. Dik Sinta karo Dik Dwi jeneng bareng ya. Sepotone to, yuk. Entuk nugroho wujude putra. Cowok apa cewek to Mbak Dwi? Cewek. Cewek. Namane sapa kae? Jihan Gabriela Prameswari. Wah, apik ya. Coba Jihan Gabriela Prameswari. Gabriela Prameswari. Panggilannya sama panggilan? Mes. Wah. Sapa? Gabriel apa? Gaby. Gaby. Ya, sing berpacu dalam melodi. Ya, apa ya Mbak Dwi karo Mbak Sinta. Kesepakatan sing mulur kompak karben anget suasanane ben ibu-ibu yang dikarang manggung karben berjoget ria. Napa Mbak? Lilongan ya. Iya Mas Tris, cawis no racik no sing kepenak. Ya. Coba kaya apa? Sama Aryo Getasi ngenteni aku muni ngono. Coba kaya apa? Tes. Kusumaning ati mawon. Oh, kusumaning ati. Oh, wes. Kusumaning ati gitu. Nggih. Nice. Nyuwun Mas ya. Sampai bergoyang go. Astabrata. Suka.
Mbak Rizky jumeneng Mbak. Nggih, wilujeng dalu Mas. Wilujeng enjing. Wilujeng enjing dek om nggih sampun pagi. Jenengane S2 pun lulus nggih, Pak? Alhamdulillah sampun. Tahun berapa lulusannya S2? Tahun 2024. Oh, berarti jenengane S1-ne masuke tahun pinten? 2017. Wah, iya. Jenengan? Kula 2019. Oke. Ya sak Mbak Yu. Ya, ngaslindro nggo penutup, Mbak. Apa slindro kudang-kudang ya kena, bukas moro ya kena. Sisi gerak wae. Napa? Mas Heru. Slendro apa? Jenang gula, jenang gula. Anu mawon. Apa? Podang kuning nika Pak. Oke. Podang kuning. Podang kuning. Yo, coba kayak apa langsung dadekke bersama Mbak Rizky Handayani nggih. Nggih, Handayani. Kok Ya. Esti to? Ya, podang kuning dadekke. Yuk. Ayo.
Sing tembang Mbak Rizky sinden priyayi di Pargo ya. Sukses. Iya. Mbak Lucy, sampun sawetawis anggenipun paring lelipur nggih Mbak Yu. Inggih. Sampun mboten kraos sampun jam 3. Leres Mas Akbar, mbok bilih wonten keladuk ladukipun tembung utawi salah solah bawa urang peranan sedaya penonton nyuwun pangapunten sedaya boten kata lupen matur sembah nuwun taatune dumateng dulur lanang wedok sedaya penggemar Astabrata ingkang wonten dalem ingkang tasih mirsani live streaming masih 1700 sekian piyai kang luar biasa matur sembah nuwun sampun disupuyung oleh Akbar beserta Astabrata. Mugi tansah ngrembaka wayang kulit tetap dicintai masyarakat Indonesia. Amin. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali gitu. Siap Mas Akbar. Nutuke lakon cawe sesaji ingkang sedaya. Dereke Demeter.